Salam jemaat ingkang kinasih, ngaturi pirsa bilih wonten ing kawontenan pandemi corona lan klers wonten ing warga GTJ Ploso Ngipik wonten ingkang nandhang gerah corona. Awit saking menika ibadah minggu kawontenaken wonten ing swasana daring. Kula badhe ngaturaken pawartos pasamuan minggu kaping sekawan tanggal 28 Maret taun 2021. Sedaya pangabekti ingkang dipun wontenaken wonten ing gereja sementara punika salami kalih minggu ingkang badhe dateng dipun tunda rumiyin ngantos kalih gangsal welas dinten. Lajeng berita salajengipun rapat wakilan ingkang badhe dipun wontenaken dinten Jumat ingkang badhe dateng dipun undur ngantos kalih minggu ingkang badhe dateng dipun laksanakaken sak sampunipun minggu kaping kalih wulan April nenggo pawartos salajengipun. Makaten pawartos saking pasamuan lan dumateng warganing pasamuan sedaya sumangga kita siapaken manah batos kita badhe mlebet wonten ing swasana ibadah. Bilih tuing pitulungan kita punika pinangkanipun saking asmanipun Yehwah ingkang nitahaken langit lan bumi, ingkang boten nilar ing pakaryaning astanipun saha ingkang tansah netepi kasetyanipun langgeng ing salami laminipun. Amin. Sih rahmat miwah tentrem rahayu saking Allah Rama kita lan Gusti Yesus Kristus wontena ing para sederek sapasamuan. Amin. Semidah malih salum Bapak Ibu para sederek ingkang kinasih. Puji asmanipun Gusti menawi ing dinten Sabat punika kepareng kita sami saged sesarengan sowan wonten ing saklebeting pangibadah. Sanajan to kita sami boten saged sesarengan nyatunggal wonten ing padaleman suci, ananging kita pitados bilih Gusti Allah ingkang Maha Asih menika badhe ngrawuhi wonten ing gesang kita sami sehingga nglangkungi ing pangibadah punika kepareng kita sami badhe nampi berkah peparingipun Allah. Lan sumangga kepareng kita sami sesarengan badhe ngluhuraken asmanipun Gusti
wonten ing kidung KPJ angka 192. Kidung KPJ angka 192 badhe kita kidungaken potonipun ingkang kaping 1, 2 lan ingkang kaping 3. Sepindah malih ingkang sami nyawisaken kidung KPJ, sumangga kita bikak wonten ing kidung KPJ angka 192 badhe kita kidungaken padha 1, 2 lan 3 isining kabar kabingahan. Isine kabar kabingahan winangsih gentening pangeran dadya srana paring piwulang margining kautaman dimen tiyang tansah arumantos bangun turut Gusti tresnani sesami yang lepat winelengken samyo dening sabdane kang kuwasa yang dosa kang samyo mratobat anampeni sing rahmat dimen tiyang pitados tansah arumantos bangun turut Gusti tresnani sesami yang sisa pinaringan libur yen nampi satenggang moluhur yang ringke pinaringan kiat kasinungan serahmat dimen yang pitados tansah arumantos bangun turut Gusti tresnani sesami. Lan sumangga kita sami sesarengan nyawisaken manah kagem nampeni dawuhipun Allah. Lan sumangga kita bika Alkitab kita wonten ing kitab Injil Lukas babipun ingkang kaping 21 ingkang badhe kita waos lan kita suraos sesarengan. Injil menika wonten ing ayat 39 dumugi 56 atau di dalam kitab Injil Lukas pasalnya yang ke-22 ayatnya yang ke-39 sampai yang ke-46. Kula badhe maosaken kanthi ijeman basa Jawi kitab Injil Lukas bab 21 ayatipun 39 dumugi 56. Mekaten dawuhipun Allah. Ana ing taman Getsemani Gusti Yesus banjur miyos tedhak menyang ing Gunung Zaitun kaya adate kadherekake dening para sakabate uga. Sakrawuhe ing kono para sakabate padha dipangandikani, padha nyenyuwuna supaya aja nganti klebu ing panggoda. Panjenengane banjur misah doe kira-kira sak pambalang, nuli jengkeng ndedonga ature. Duh Rama, menawi paduka marengaken, mugi tuwung punika
kapunduta saking kawula, nanging sampun pikajeng kawula namung karsa paduka ingkang kalampahana. Banjur dikatingali malaikat saka ing langit kang nyantosake panjenengane. Panjenengane wiris banget lan saya ngepeng anggone ndedong. Riwene nganti kaya tetes sing getih kang padha tumiba ing lemah. Banjur jumeneng saka anggone ndedonga lan tindak murugi para sakabate, ketemu padha turu marga saka susahe. Nuli padha dipangandikani, "Ya gene kowe padha turu, tangiyo lan ndedonga supaya aja padha klebu ing panggoda." Amin. Rahayu dhateng kita sami ingkang kepareng sampun maos dalam mirengaken pamaosing sabdaning Allah punika, ing sekedhap badhe kita surau sesarengan lan punapa ingkang dados dawuhipun Allah punika badhe kita estokaken wonten ing gesang kita sami. Pramila saderengipun sumangga kepareng kita sami nyatunggalaken manah kita sesarengan tumungkul wonten ing pandonga. Kula ingkang badhe nderekaken sumangga kita ndedonga. Dumateng paduka Allah ingkang nitahaken jagat dalasa isinipun, Allah ingkang dipun sembah dening Rama Abraham, Rama Ishak lan Rama Yakub, Allah ingkang kawula bekteni wonten ing dalem asma Gusti kawula Yesus Kristus. Kepareng kawula sami sesarengan maraksowan wonten ing ngarsa paduka ngaturaken gunging panuwun awit sih kadarman paduka ingkang sampun paduka babar ing gesang kawula sami, sehingga kepareng kawula saged andherekaken wonten ing pangibadah dinten ing sengkeran paduka ing dinten Sabat punika. Sumangga doa Allah paduka ingkang badhe berkahi lumampahipun pangibadah punika saking purwa madya ngantos ing wusananipun. Kepareng ing sekedhap kawula ugi badhe sesarengan nyuraos dawuh pangandika paduka. Monggo Roh Suci paduka piyambak ingkang jebati kawula sami satemah kawula saged mangertosi punapa ingkang paduka kersakaken supados kawula lampahi ing gesang kawula anggenipun kepareng kawula sami nderek tutwingking dumateng paduka lan ugi mirunggan abdi paduka ingkang badhe medhar ing sabda suci punika. Paduka Allah piyambak ingkang tansah ngampili roh kawicaksanan lan ugi ing pangertosan satemah punapa ingkang badhe kawedhar ing mangke saturut ing karsa paduka piyambak. Sepindah malih Duh Gusti kacaosaken anggenipun kawula sami sesarengan andherekaken wonten ing pangibadah ing dinten Sabat punika. Kacaosaken wonten ing asta panguwaos paduka piyambak wonten ing dalem asma Gusti kawula Yesus Kristus. Haleluya. Amin. Bapak Ibu para sederek ingkang kinasih wonten ing Gusti, sae ingkang sami nderekaken wonten ing pangibadah minggu punika nglangkungi siaran radio, nglangkungi wonten ing media Facebook lan ugi YouTube. Kita sami mangertos bilih menikalah kawontenan ing wekdal-wekdal punika. Kita sami kedah saged kanthi wicaksana anglampahi ing sedaya ayahan lan tanggung jawab kita sami. Kalebet anggenipun kita sami mujudaken kasetyan kita sami bekti dhateng Allah wonten ing pangibadah awit wonten sederek kinasih kita ingkang nembe kemawon kenging
wonten ing corona punika menika dados kaprihatosan kita sami lan awit sampun dados kebijakan saking pemerintah, saking PGI lan ugi wonten ing GITJ punika saking sinode. Pramila anggenipun kita sami ngawontenaken pangibadah punika boten saged sesarengan dipun wontenaken wonten ing gedung gereja. Ananging sepindah malih kita pitados menika boten badhe ngirangi anggenipun kita sami nampi berkahipun Allah wonten ing gesang kita sami. Lan wonten ing enjang punika anggenipun kita sami sampun maos Alkitab wonten ing kitab Injil Lukas bab 22 ayatipun 39 dumugi 56 tasih wonten ing Minggu Prapaskah kita sami kaemutaken bab pandonga. Tumrapipun tiang Kristen, tumrapipun kita sami tiang pitados ingkang naminipun pandonga menika minangka sarana anggenipun kita sami menika mbangun sesambetan kalian Gusti Allah. Doa adalah suatu sarana bagaimana kita bisa membangun komunikasi, membangun hubungan dengan Tuhan. Lan ugi wonten ingkang ngartosaken ugi bilih ingkang kawastanan pandonga menika minangka nafas hidup. Pramila tumrapipun tiyang pitados ingkang naminipun pandonga menika sampun dados satunggalipun kabetahaning gesang ingkang boten saged dipun tilar, ingkang boten saged dipun supekaken. Awit ing wekdal tiyang pitados menika nyupekaken bab pandonga ing mestinipun wonten satunggalipun perkawis ingkang kira. Ketika kita meninggalkan hubungan kita dengan Allah di dalam doa, mesti di situ ada sesuatu kekosongan di dalam kehidupan ini. Lan wonten ing ayat ingkang kaping 39 wonten ing mriki kita sami mangertos pilih Gusti Yesus ugi paring tulodo dhateng kita sami bab ing pandonga. Wonten ing ayat 39 menika wonten satunggalipun tembung ingkang nedahaken bilih Gusti Yesus menika ugi menika tansah nyenyuwun wonten ing pandonga. Wonten ing ayat 39 dipun ngendikaaken Gusti Yesus banjur miyos tedhak menyang ing Gunung Zaitun. Wonten mriki dipun ngendikaken kaya adate, atau di dalam bahasa Indonesia sebagaimana biasa. Artosipun Bapak Ibu para sedherek ingkang kinasih, Gusti Yesus paring tulodo dhateng kita sami supados kita sami ampun to nilaraken ingkang naminipun ndedonga. Ananging ndedonga menika sampun dados bagian wonten ing gesang kita sami ingkang dados tiyang pitados. Awit nglangkungi ing pandonga kepareng kita sami saged nyuwun ing ngarsanipun Allah, kita bisa membangun komunikasi yang dekat dengan Tuhan. Lan wonten ing perikop ingkang sampun kita waos wonten ing kitab Injil Lukas menika ing sayektosipun ing wekdal Gusti Yesus menika sampun nyaketi anggenipun nandhang sangsara, anggenipun badhe kacepeng, anggenipun badhe kaadili lan ugi badhe kasiksa wonten ing redi Golgota. Wonten ing mriki Gusti Yesus menika paring satunggalipun pesan kagem para sakabat lan ugi kagem kita sami. Bilih ingkang naminipun pandonga menika wonten kuwasipun bahwa di dalam doa ada kuasa. Pramila Bapak Ibu para sedherek ingkang kinasih wonten ing Gusti, menikalah ingkang badhe kita suraos sesarengan bilih wonten kalih perkawis bahwa di dalam doa ada kuasa.
Punapa buktinipun? Menawi kita sami waos wonten ing ayat ingkang kaping 51, wonten ing mriki dipun ngendikaaken, sakrawuhe ing kono para sakabate padha dipangandikani, padha nyenyuwuna supaya aja nganti klebu ing panggodha. Lan dipun ambali malih wonten ing ayat 56, wonten ing mriki dipun ngendikaaken, nuli padha dipangandikani, ya gene kowe padha turu tangiya lan ndedonga supaya aja padha klebu ing pandonga. Dados Bapak Ibu para sedherek ingkang kinasih, nglangkungi kalih ayat menika kita sami saged mangertos pilih wonten ing saklebeting pandonga sayektosipun kita sami menika saged nanggulangi pacobaan ing gesang kita sami. Dengan berdoa kita bisa mengatasi segala pencobaan yang kita alami di dalam kehidupan ini. Anggenipun Gusti Yesus paring dawuh dhateng para sakabat. Awit Gusti Yesus mangertos kanthi sanget bilih sekedap malih para sakabat menika badhe ngadepi pacobaning iman ingkang boten gampil. Ingkang salami menika para sakabat gesang sesarengan kalian Gusti Yesus. Sehingga menawi wonten napa-napa Gusti Yesus menika ingkang saged ngrantasi. Ananging Gusti Yesus mangertos bilih ing sekedap malih Gusti Yesus badhe kacebeng, Gusti Yesus badhe dipun adili, Gusti Yesus badhe dipun salib. Lan ing mestinipun menika andhatosaken setunggalipun kawontenan ingkang boten gampil tumrap para sakabatipun. Sehingga Gusti Yesus paring dawuh ndedonga, berdoalah supaya tidak jatuh di dalam pencobaan. Secara khusus di sini adalah tidak jatuh di dalam pencobaan karena iman. Bapak Ibu para sedherek ingkang kinasih, ananging menawi kita sami waos wonten ing ayat 52 gangsal, wonten ing mriki dipun panggihaken mekaten, sasampunipun Gusti Yesus ndedonga menika banjur jumeneng saka anggone ndedonga lan tindak murugi para sakabate, ketemu padha turu. Bapak Ibu para sedherek ingkang kinasih, para sakabat sampun dipun dawuhi Gusti Yesus supados sami ndedonga, sami nyenyuwun dumateng Allah. Ananging wonten ing mriki para sakabat justru sami tilep. Dan benar apa yang terjadi, apa yang dikatakan oleh Tuhan Yesus. Karena mereka tidak berdoa, pada akhirnya ketika mereka menghadapi pencobaan iman, salah satunya adalah jatuh. Menawi kita waos wonten ing perikop saklajengipun, wonten ing ayat 51 dumugi ingkang 60 tasih wonten ing bab 21. Kados pundi Petrus ingkang salami menika dipun kenal dados muridipun Gusti Yesus ingkang pemberani, yang seringkali spontanitas menunjukkan bahwa dia berbeda dengan yang lain. Ananging ing wekdal mangertos Gusti Yesus menika dipun tangkep, wonten salah sawijining wanita ingkang mangertos bilih Petrus menika salah satunggalipun bagian dari kelompok Tuhan Yesus. Petrus nyelai. Petrus ngendikan, aku ora wanuh, aku gak kenal. Lan menika dipun ambali ngantos kaping 3 saderengipun wonten jago kluruk. Kenapa Petrus sampai jatuh? Karena dia meninggalkan doa, sehingga dia takut ketika ada satu tantangan iman
ketika dia mengakui bahwa dia adalah bagian dari murid Tuhan Yesus, dia takut kalau dia ditangkap, dia disiksa seperti Tuhan Yesus, sehingga menjadikan dia nggak berani mengakui Tuhan Yesus sebagai gurunya, sebagai Tuhannya. Pramila Bapak Ibu para sederek ingkang kinasih wonten ing Gusti Yesus, wangsul ing gesang kita sami. Kadang kawis kita sami gesang ugi ngadepi naminipun pacobaning iman. Ananging pacobaning iman menika mboten namung kawontenan ingkang aurat, ananging kadang kawis kawontenan ingkang nyaman menika ugi dados pacobaning iman. Awit kita sami asik nyambut damel, kita asik kalian keluarga kita asik kalian hobi kita, tanpa sadar kita sansaya tebih saking Allah, kita nebih saking naminipun pakempalan pangibadah. Karena disitulah ada satu cobaan dalam hidup kita dengan kenyamanan itu sendiri. Pramila Bapak Ibu para sedherek ingkang kinasih, supados kita tetap nyepengi iman ingkang dados kapitadosan kita. Punapa kemawon ingkang kita adepi wonten ing gesang menika, sae menika pacoban ingkang damel gesang kita sami ngiris anggenipun derek Gusti Yesus. Suwonten ugi kawontenan kita ingkang sarwi nyaman sehingga kita meninggalkan Tuhan. Hanya bisa kita atasi ketika kita terus membangun hubungan dengan Allah, ketika kita terus berdoa, sehingga disitulah kita bisa menerima akan hikmat Allah untuk mengerti akan kebenaran dan tipu muslihat iblis di dalam mencobai akan kehidupan ini. Amin. Menika ingkang kaping sepisan, bilih ing saklebeting pandonga, bilih kita sami menika saged nanggulangi ingkang naminipun pacoban. Ingkang kaping kalih wonten ing ayat 51 dumugi 51. Wonten ing mriki dipun ngendikaaken, panjenengane banjur misah doi kira-kira sak pambalang, nuli jengkeng ndedonga ature, "Duh Rama, menawi paduka marengaken, mugi tuwung punika kapundhuta saking kawula. Nanging sampun pikajeng kawula namung karsa paduka ingkang kalampahana." Banjur dikatingali malaikat saka ing langit kang nyantosake panjenengane. Panjenengane giris banget lan saya ngepeng anggone ndedonga, riwene nganti kaya tetesing getih kang padha tumiba ing lemah. Ingkang kaping kalih, saking ayat menika kita sami ugi saged mangertosi bilih kanthi pandonga kita sami menika saged pikantuk kegiatan ingkang saking Gusti. Enten napa mekaten Bapak Ibu para sedherek ingkang kinasih, bilih Gusti Yesus anggenipun sampun caket, anggenipun nandhang sangsara, ing wekdal Gusti Yesus menika ndedonga wonten ing ayat ingkang kaping 51 kalih dipun ngendikaken, "Duh Rama, menawi paduka marengaken, mugi tuwung punika kapundhut." Tuwung menika artosipun pralambang kasengsaran Bapak Ibu. Gusti Yesus nyuwun dhateng Sang Rama, menawi paduka kersakaken sumangga tuwung punika paduka pundhut. Ananging Gusti Yesus ugi ngendikaaken, "Nanging sampun pikajeng kawula namung karsa paduka piyambak ingkang kalampahan." Menika nedahaken bilih Gusti Yesus ngadepi kawontenan ingkang boten gampil. Malah kepara wonten ing ayat 51 menika dipun ngendikaken Gusti Yesus kiris sanget, dipun ngendikaken peluh keringat yang jatuh itu seperti butiran-butiran darah. Pramila Bapak Ibu para sedherek ingkang kinasih, Gusti Yesus ugi ngadepi kawontenan ingkang aurat.
Pramila Gusti Yesus sumuyut sujud ndedonga. Lan wonten ing ayat ing mriki dipun ngendikaaken, di balik doa itu ada kuasa Allah yang dinyatakan. Wonten ing ayat ingkang kaping 53, banjur dikatingali malaikat saka ing langit kang nyantosake panjenengane. Ada malaikat yang datang dan memberi kekuatan kepada Tuhan Yesus. Di waktu murid-muridnya dengan enaknya mereka tidur, Tuhan Yesus sendiri menanggung penderitaan itu. Dan disitulah ada kekuatan yang dinyatakan melalui malaikat. Karena apa? Kuasa doa. Pramila Bapak Ibu para sedherek ingkang kinasih wonten ing Gusti Yesus. Mbok menawi wekdal-wekdal menika Bapak Ibu para sedherek sami ingkang nderekaken wonten ing pangibadah menika ugi ngadepi satunggalipun perkawis ingkang boten gampil. Entah mungkin karena sakit yang tidak sembuh-sembuh, permasalahan dalam keluarga yang gak rampung-rampung, permasalahan ekonomi, atau mungkin yang lainnya. Kita sudah merasa aku sendirian, aku sudah gak berdaya. Satu-satunya jalan berlutut, berdoa, memohon kepada Tuhan, sehingga Tuhan pun akan menyatakan kuasanya atas kehidupan ini. Kita akan diberikan kekuatan yang baru untuk menanggung dan menyelesaikan setiap permasalahan yang kita hadapi. Ing wekdal malaikat menika ngrawuhi Gusti Yesus, mboten artosipun Gusti Yesus mboten nandang sangsara. Gusti Yesus tetap nandang sangsara. Ananging pikantos satunggalipun kegiatan saking Sang Rama. Sama di dalam kehidupan ini, ketika kita berlutut, kita berdoa, permasalahan kita bisa hadapi. Bukan berarti diambil oleh Tuhan, tetapi Tuhan memberi kuasa atas kehidupan ini untuk menanggung, menyelesaikan setiap permasalahan yang kita hadapi. Dan kita percaya dengan waktu Tuhan semuanya akan terselesaikan. Kados dene Gusti Yesus. Gusti Yesus dipun salib, Gusti Yesus nglampahi sedo, tetapi puncaknya adalah, endingnya adalah di hari yang ketiga Tuhan Yesus bangkit dari antara orang mati. Tuhan Yesus telah memenangkan dari peperangan maut, dan Tuhan Yesus hidup dan memberikan kehidupan di dalam kehidupan kita ini. Amin. Pramila Bapak Ibu para sedherek ingkang kinasih wonten ing Gusti. Sepindah malih tasih wonten ing swasana kita sami sesarengan badhe sesarengan mengeti wonten ing Jumat Agung, benjang Jumat, lan ugi minggunipun menika minggu Paskah kebangkitan Tuhan Yesus. Monggo menawi Bapak Ibu ing wedal-wedal menika tanpa sadar nilaraken sesambetan kalian Gusti Allah wonten ing pandonga, kita akan perbarui kembali untuk mengambil waktu khusus untuk berdoa. Kita menyerahkan segala apa yang kita hadapi kepada Tuhan, sehingga wonten ing mriku wonten kuwaos badhe ingkang dipun ketinggalaken dening Allah. Ing pundi kita sami saged nanggulangi pacobaning gesang. Lan ugi wonten ing mriku kita sami badhe pikantuk kegiatan ingkang saking Allah. Gusti berkahi datang kita sami. Haleluya. Amin. Bapak Ibu para sedherek ingkang kinasih, kita sami badhe sesarengan lumebet wonten ing pandonga syafaat, pandonga mirunggan. Ananging saderengipun kita sami badhe sesarengan memuji asmanipun Allah kanthi basa Indonesia. Tak terbatas kuasa-Mu Tuhan. Bagi Bapak Ibu Saudara yang ada di rumah, yang mungkin saat ini juga sedang menghadapi suatu pergumulan yang berat, tantangan yang berat, mungkin sakit penyakit, mungkin permasalahan dalam keluarga, atau mungkin berkaitan dengan masa depan, kita pujikan ini dengan iman percaya, dan kita akan bersama-sama berdoa, dan kita percaya di dalam doa kita ada kuasa.
Tak terbatas kuasa-Mu Tuhan, semua dapat Kau lakukan. Apa yang kelihatan mustahil bagiku, itu sangat mungkin bagimu. Tak terbatas kuasa-Mu Tuhan, semua dapat Kau lakukan. Apa yang kelihatan mustahil bagiku, itu sangat mungkin bagimu. Di saatku tak berdaya, kuasa-Mu yang sempurna. Ketika ku percaya, mukjizat itu nyata, bukan karena kekuatan, namun Roh-Mu ya Tuhan. Ketika ku berdoa, mukjizat itu nyata. Sekali lagi kita katakan, tak terbatas kuasa-Mu Tuhan. Tak terbatas kuasa-Mu Tuhan, semua dapat Kau lakukan. Apa yang kelihatan mustahil bagiku, itu sangat mungkin bagimu. Di saatku tak berdaya, kuasa-Mu yang sempurna. Ketika ku percaya, mukjizat itu nyata, bukan karena kekuatan, namun Roh-Mu ya Tuhan. Ketika ku berdoa, mukjizat itu di saat ku tak berdaya. Di saat ku tak berdaya, kuasa-Mu yang sempurna. Ketika ku percaya, mukjizat itu nyata, bukan karena kekuatan, namun Roh-Mu ya Tuhan. Ketika ku berdoa, mukjizat itu nyata. Sumangga sesarengan kita sami nyatunggalaken manah. Sumangga kita sami sesarengan mendhet wekdal sowan wonten ing pandung. Menawi Bapak Ibu para sedherek sami ingkang wonten ing wekdal meniku betahaken kuwaosipun Allah, jamahanipun Gusti Allah. Sumangga ing sak mangke kita neraken manah kita sami, kita neraken iman kapitadosan kita sami, namung dumateng Gusti kita pitados bilih wekdal kita sami tanpa daya, menawi kita purun sesarengan jengkeng sujud manembah dhateng Allah wonten ing pandonga. Wonten ing mriku badhe wonten kuwaos ingkang badhe dipun paringaken wonten ing gesang kita sami, sehingga kita sami saged tangi malih, kita sami saged jumangkah malih ngrampungaken samukawis wonten ing gesang kita sami.
Awit kita pitados bilih Gusti menika ingkang nunggil ing gesang kita sami, ingkang boten badhe negakaken gesang kita sami. Gusti paduka mirsani manah ingkang sami ngesor wonten ing ngarsa paduka. Sumangga kuwaos paduka piyambak ingkang badhe lumuntur wonten ing pagesangan kawula sami. Kawula ingkang samangke nandhang satunggalipun momotan ing gesang atas asmanipun Gusti kawula Yesus Kristus. Kawula pikantuk pangluwaran, kawula pikantuk tentrem rahayu, awit sakmangke ingkang kawula endelaken namung sih lan kuwaos paduka. Kawula sami ingkang nandhang sakit, awit kuwaos pilur-pilur paduka. Sumangga paduka jamah, paduka jebati gesang kawula, badan kawula ingkang sakit menika. Paduka sarasaken, paduka pulihaken, lan iman kawula badhe sansaya kiat awit kawula pitados Gusti tansah nresnani kawula. Kawula sami ingkang samangke sampun kecalan ing pangajeng-ajeng. Monggo doa Allah paduka paringi pangajeng-ajeng ingkang enggal. Bila wonten ing paduka boten wonten perkawis ingkang mokal, paduka sanggup ngibah gesang kawula sami. Kawula ingkang samangke ugi ngadepi kawontenan ingkang aurat awit perekonomian wonten ing keluarga kawula. Sumangga paduka Allah ugi ingkang mitulungi sehingga kawula sami badhe sesarengan malih nyambut damel berkah-berkah paduka badhe paduka paringaken sehingga sedaya saged pinanggih ing kacekapan. Duh Gusti paduka berkahi kawula sami ingkang nderekaken wonten ing adicara pangibadah punika. Paduka berkahi ing gesang kawula sami, gesang ing keluarga, gesang ing panyambut damel, gesang ing pasinaon lan ugi ing masa depan kawula. Kawula pasrahaken ing asta panguwas paduka piyambak. Gesang kawula badhe dipun berkahi. Mirungganipun ugi ing kawontenan pandemi virus corona punika, paduka Allah piyambak ingkang badhe nyengker gesang kawula, ingkang badhe ngayomi kawula, sehingga kawula badhe pikantuk kesehatan, kekiatan ingkang pinangkanipun saking Allah. Kalau kita donga kagem pemerintahan Indonesia ingkang sakmangke ugi nembe ngadepi kawontenan ingkang boten gampil punika. Gusti ingkang berkahi dhateng para pemimpin saking pusat daerah ngantos dumugi ing desa kawula Karanggondang. Gusti ingkang berkahi. Matur sembah nuwun Gusti. Lan kepareng kawula badhe mungkasi wonten ing pangibadah punika. Kawula pasrahaken gesang kawula wetah ing asta panguwas paduka. Ambuk menawi anggenipun kawula sami sowan wonten ing pangibadah menika, wonten kalepatan sikap manah lan gesang ingkang boten nyondongi ing karsa paduka, kawula sami nyuwun gumingsih pangapunten. Lan wonten ing dalem asma Gusti kawula Yesus Kristus kacaosaken
panyuwunan dalah pandonga kawula sami. Haleluya. Amin. Bapak Ibu, para sedherek ingkang kinasih, sumangga kita sami badhe sesarengan nginggalaken iman kapitadosan kita sami kanthi sesarengan nglairaken sahadat 12 injih punika pangaken pitados rasuli. Setunggal kawula pitados dhateng Allah Sang Rama ingkang Maha Kuwasa ingkang nitahaken langit kalian bumi. Kalih injih pitados dhateng Yesus Kristus ingkang putra ontang-anting Gusti kawula. 3 ingkang kabebetaken dening Roh Suci miyos saking prawan Maryam. 4 ingkang nandhang sangsara nalika jumenipun Pontius Pilatus kasalib nglampahi sedo lajeng kasarekaken tumedhak dhateng ing teleng palimengan. Gangsal ing tigang dintenipun wungu malih saking antawasipun tiang pejah. 6 lajeng semengko dhateng swarga pinarak wontenipun Allah Sang Rama ingkang Maha Kuwasa. 7 saking ngriku inggih badhe rawuhipun ngadili tiyang ingkang gesang kalian ingkang pejah. 8 kawula pitados dhateng Roh Suci. 9 kawula pitados wontenipun pasaman Kristen setunggal ingkang suci sarta Raden inggih patunggalipun para suci. Sedasa punapa dene pamten dosa. 11 tanginipun raga. 12 sarta gesang langgeng. Amin. Lan sumangga kita sami sesarengan memuji asmanipun Gusti malih wonten ing kidung KPJ. Semoga kita bikak sesarengan kidung KPJ angka 330 sekawan. Badhe kita kidungaken padha setunggal kalih lan 3. Kidung KPJ 330 sekawan badhe kita kidungaken padha setunggal kalih lan 3 lan wonten ing sair menika ngemutaken dhateng kita sami bilih menawi kita sami nderek tutlingking dumateng Gusti Yesus kita mboten angsal sumelang. Awit menawi kita purun jengkeng sujud ing pandonga kuwasipun Allah badhe pun babar ing gesang kita sami. Sumangga kita kidungaken aja sumelang bab uripmu. Aja sumelang bab uripmu ya uwas ing kalbu. Limputi ati ngayomo mring Gusti.
Bapak Ibu para sedherek ingkang kinasih wonten ing Gusti, semoga kepareng kita sami nyawisaken manah lan kita sami badhe sesarengan nampeni berkahipun Gusti. Sih rahmatipun Gusti Yesus Kristus lan sihipun Allah miwah patunggilanipun Sang Roh Suci wontena ing para sedherek sedaya rumiyin sakmenika ngantos ing Maranatha. Haleluya. Amin.